padha becik satekamu cah bagus pikantuk berkah pengestu panjenengan dalam widodo lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa sembah bekti kula mugi kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tampanono kula tampi mlasta kalih kula pun diwonten ing mustaka kula lebetaken wonten jaja mugi dadosaken jimat paripih aku seneng dagelan kaya kowe le matur sembah nuwun basamu runtut apik nyoten kowe tau didudik perkara sastra jenengmu sapa kula Yuda Utama wingi seje saiki Yuda Utama klebu trah kraton nyatane sastramu runtut trah ing kusuma rembes sing madu tedhaing andana warah mijiling amaratapa inggih dadi anak kraton leres inggih bapakmu jenenge sapa Wira Niyaga waduh Wira Niyaga kuwi ngasta ana abdi dalem kasunanan Surakarta abdi dalem leres inggih kok dijenengke Wira Niyaga karepe tegesipun panjak kraton piye apa panjak kraton panjak nggih dadi padha karo mburi iki nggih tapi teng kraton nggih bentenipun nek menika tanggapan teng lesehan bapak kula teng kraton oh iya siluwun sik to kowe iki keri wong kowe iki urung barang ae tak enteni suwi lho jane iki mau jane iki gak oleh terjalannya masuk, maju kaya aneh bucah orang daya ini kok kaya duwe pulung ini enggak bucah rapat tak member nih ngaturakan aku dilemel saya tak dipikir disini kok ngaturakan aja ngaturakan ngaturakan sembah peti mugi kunjuk tematan panjenengan sinuwun eh aku nak cara Banyuwangi ngono ya kasar pokoknya beri kau nih gelem ra gelem kasar pokoknya sih toh tadi cara Banyuwangi rak ono tuntunan janger gih janger gih ono ketoprake sami neng biar coba nek cara janger lagi nggak tenegi ngaturakan sembah peti mugi kunjut malam panjenengan sinuwun wih kasar alus ngono gue ya gih yo sange karo sampean nih tak kasari liane yo ora pemenek cara basane damar bulan ngono biye damar bulan gih nggak tenegu terus damar bulan pemene ngatur nih ngatur nih ngatur niku ngatur angka sebab bekti mugi kunjut batang panjenengan sinuwun sirain ini tak tompo pengestuku tanpa nono siap siap lho lho kok siap ini lho rasamu baris cepet-cepetan nih dek wih ngatur mawon nggih jenengan mbok bilih paling aspo sinten sinuwun wong karo sinuwun ora kenal lho lha urung bilih aku ki ratumu priyo karo jenengku to lho kula tamu kula sanes derek jenengan, kula derek tuan rumah dalu niku. Kok maksudnya piye? Maksudnya piye kok malu? Lah iya aku tamu dek ngene iki, Dik. Maksudmu lho piye? Aku lek ning pasewakan agung lho iki ning kraton lho iki. Kraton dengkulmu genah wayangan tak tapuk lambemu tenan kowe malah. Ku genah ketara wayangan kulit koyo ngene. Maksudnya tamu kono ki sing nimbali sing kaguan dalem. Lah, ngono Dik. Kuwi ya saka aku. Lah napa ora tuku jenengan? Lho lah iya to. Ah saka Pak Oye pripun tapi nyeneno bengi riyen kula taksih tanggapan nggih urusan lain-lain kula Pak lho wah iki dipotong nah Dik ketok Dik lah piye ta maksudmu lho piye kowe to bos genahe lho bos lho ya ngono kuwi kok berarti Pak Oye iki padha Pak Deku dhewe kok Pak Oye nggih Pak Oye iki dulurku lho ngene iki dulur karo wah wis aduh iki karo kemampuane biasae nek ngene iki dulur lah piye pokoke kono iki mesti ngomong lah salaman terakhir cil iki ning dulure dhewe kowe dosa ae dhewe engko ya ora mungkin no Pak Yit kodiang ae lho lah kene gak mungkin Dik lah sapa iki lho lho pasun dalang profesional kondang ya ora mungkin to kok iso khusus nyetot iki profesional ora paling arep kowe titik ngono to kowe lho ya ngono apa piye kowe karep ora ora sumpah tekono kuwi dhewe lho ora percaya tak antemi lho engko angger pas kene mesti gak padha lho lah piye enek ya sakmono lho Dik iya teko anak wide lah sehingga kayak iyo tadi mau ngerebuk perkara duit ki saru lah saru apa saya kewajiban lho rane duit merongos tenan lho ndak sih gini kok bocah tek kaya ngono lah wadih ki seniman lho seniman ki ramung tontonan yang tuntunan kebak tatanan kudu enek aturan bagaimana kita di bawah panggung di atas panggung silaturahmi dek
Man ahaba an yubsatolahu fi rizkihi wa yunsa'alahu fi atsarihi fal yausil rahimah. Rungokno kupingmu. Nah, kalau wong ngerti ngene iki. Dadi duwete pira-pira ditampa ya, Mas? Nggih. Sok sapa sing gelem silaturahmi bakal dipanjangke umure, diakehke rezekine. Rungokno kupingmu, Cil. Kok soleh mok nguwak. Duit. Tresane tuk ngene tuman ngeten iki nek ra dikandani ra dikasari mari somben-somben nek tanggapan ngrembug duit. Ora pareng. Nawa itu bismillahirrahmanirrahim melangkah saka rumah silaturahmi golek paseduluran, Cil. Yuda ya pelek nesu ya. Cara Jawa ana duit. Lah wae milih apa? Ya duit, tak tapuk lambemu kowe kok. Maksudnya samu padha-padha ngono lho. Menir kok. Dere, kate. Mboten usah, ngeten mawon. Mboten lho. He. Ngaten. Oh iya, iya sori. Kowe disedakne lempok lho. Ya, cok. Iki mandi Pak Sun iki. Itu geni. Wah, wow, layak apa? Didone kelomoh kabeh. Dadi nek ngerokok ora tau gawe korek. Wah, saestu nggih. Nuwun sewu. Jenengan ngoten niku sakniki saged wah, delok ndek. Apa? Wibawane Pak Sun iki jan oleh anggon-anggon sarwa pantes. Anggon-anggon sarwa. Busana ya sarwa besus, sarwa pas. Menyesuaikan. Iya iya iya, Dek. Lah ora kaya kowe lho, delok. Bola lah. Anggon-anggon sirah kaya kijing. Tak tapuk lambemu tenan. Tapi Mas, kula ora wonten nggih. Dadi Mas Yudha niku jaba seniman pelawak nggih. Neng uga ana diarani ustaz. Lah kuwi lho rungokno kupingmu. Alah lah. Wong aja sok apa ki lak Yudha niku mambu-mambu kiai mboten lek sosok Yudha niku lak sing kula niku mambu-mambu kiai sedulur. Iya, nek awakmu ki. Lek aku kiai mambu, aku dadi kabeh mesti mambune basa. Lek aku belajar, aku ngerti ya ta tinggalane Quran diturunke panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad mau nganggo lesan Arabi. Ki percil ora ngerti Mas ya. Ora ngerti kowe. Lesan Arabi kuwi sing sesuai karo ilmu hukum tajwid lan qiraah. Tajwid lan qiraah. Lah kuwi ya apa? Mergo yudha karo aku mondok dadi siji Mas. Lah kuwi lho, mondok ning ndi? Saman mondok ning ndi? Jajal tak kok maksun kuwi karo aku jaman ndek mondok bareng. Jek tak kok meneh ngene. Tak kok mulo rono. Wis tak tekoki mondok. Aku ning Tebu Ireng, Pak Sun ning Tebu Tebangan. Padha Tebu Irenge apa ora? Lah ya tapi terus ning Tebu Ireng sebelah. Ndi? Jajal sama nak mondok ning ndi pengen roh aku. Lah aja guyu. Iki teko tenan karo dagelan kok endah. Ya ning Jombang karo Yudha. Jombang di jajal nih, pengen roh aku. Tenan kae kulone cukir ya. Cukir kulon sithik endi kuburan kok kae. Ning ndi lah aku pengen roh aku lah Pak Suni mo. Kok nek mesti cocok aku ngomong. Yudha, iki syukuran, coba dalile piye? Iki lho, Pak Suni lho karo aku sehati, syukuran lho. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi la sadid. Langsung ro. Jajal sama nopo jajal syukuran jajal. Dak. Jenakmu ngomong mudak mondok mudak mondok. Nyepelek nek Pak Sun iki gak perlu ngucapke lesan, cukup aku sing tumen. Wis kok iso. Pakel aku ki. Ya Pak Sun ya. Coba tegese piye Mas? Lah, sapa sing gelem syukur marang nikmat panguwasaning Gusti ditambah nikmate, sapa sing kufur gak gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Rungokno kupingmu. Lah, saiki manten ya ana. Ya ta Mas? Kathah. Alah, alah. Manten piye? Manten. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalikal ayati lahaumi wa tafakkaru. Artine opo jajal? Artine opo jajal? Jopringas-pringi sampean. Lho, kowe sik tata kok kowe iki sapa ora? Lah iya lah aku genah nyoto-nyoto ra iso tak kok. Lah kowe ra iso kok rungokno sik. Sebab aku karo Yudha iki sepelan. Sepelan, Dik. Iki wes sepelat. Lah iya artine sama-sama oh, satu pondok. Aku karo Yudha ku wis ngangge ilmu fastabiqul khairat. Lah iki lho, ngerti kowe? Fastabiqul khairat nyapa kok nggo merot-merot berapa? Percil angel. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Wah, wow, alah niku to, Bos. Berlomba untuk menuju kebenaran. Ya kabeh yo lomba untuk menuju kebenaran. Tapi iki arek perkarane perkara fastabiqul khairat. Ya. Kowe mung ngrungokke tok dhisik. Lho, nggih kula ngrungokne ben ngerti, dadi jemu sine nggon kuwi ben ilang. Ben ilang. Lah nyapa tak gawe nek wong maca rap terus kupingmu kobong lho. Kuping kobong diengkulmu mancrot kuwi. Wong kene iki meneng ki nyimak ki omonganmu ki bener apa ora? Lho ya mesti bener ta. Lho, iya lah bener bener. Aku tak takok jane ki yo anu lulusan pondok ya. Lho, kula pondok lho Bos, kula Banyuwangi Gusti Sam Safaat Blok Agung kula teng mriko 3 taun.
ngaji aku ngaji cil bakul esno lho kok ya tak buk lambemu kena sing bakul lho tapi bakulan karo belajar deh rungokne kon jaba rungokne kon jaba akhire pinter ya urung pinter dengkulmu ning jaba jare kok iso lho suarane grubuk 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 ngono tae lho tapi nuwun sewu kene kok ngomongne mondok-mondok pengen roh dek aku dek kenyataane ya cara cara ndok pengen roh dadare dek silahkan dites. Eh, bos. Apa? Aman sholat ya, aman bos. Iya, no. Limang waktu, no ya. Sholatku semedi. Nangge, sholat gitu dengan. Iya. Terus aman bomane ini ki, lo taklet mon enak-enakan mawon gula gula taklet dengan gini sebenernya lah untuk lepas dulu ya bos. Saman terus sholat bomane ngongkon wong sholat itu hukumnya beribun bos. Ngongkon wong sholat kuwi hukumnya wajib lah sopo sing ngomong tak tahu ane lampi ini goblok percelit bener Pak Sun nih ngongkon wong sholat itu wajib untuk pahala wah ini kocok pindu ini goblok pekok ini ya yes, nah ini tak serahnya YouTube yang dijelas nih sing diatur nih Pak Sun ini bener ngongkon wong sholat ini wajib hukumnya wajib oleh pahala sopo sing ngomong ngongkon wong sholat ini dosa ya pomane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku. Dosa dik wong salat kok dikongkon. Anakmu salat Allahu Akbar, tukane rokok le. Dosa goblok. Lak ngajak wong salat ki wis beda timbangane kongkon. Eh. Oke oke masuk masuk masuk. Anda sahabat kami masuk dik. Kok ngejak srekal kok niki kok kowe berarti ngejak srekalan. Ngejak srekalan. Mboten-mboten. Kula matur sepuntene Pak Sun kula taklet riyen aku ngono lho. Ya ngono to, Dik. Ya. Nek omong masalah srekalan awakmu roh wong adan. Roh sebab apa wong adan kok ditikup kuping? Sebab kuwi suarane ben penak Allahu Akbar. Wah, sah ora nutut kowe. Lho, piye to kurang jeru ngajimu? Ya diduduk lah kurang jeru. Apa sebab wong adan? Ya iki lho ben suarane penak Allah ora iso. Lah sebab apa? Sebab nek tikup cangkeme gak iso bengok. Lah alah kowe iki. Saiki aku takok, Cil. Nggih. Kowe rak wong Islam. Nggih, rut Jumatan. Semerap. Nah, kowe upama rut Jumatan banjur sapimu ucul kowe piye tindakan? Loh, yang Jumatan sik no, Bos. Wes sapimu ngebyong tanduran. Tonggomu nesu, bacok gegermu kowe. Ya sapine dijikok sik terus agek Jumatan. Jumatane selak bar. Kowe jane nyapa to sapi ucul yah mono kuwi lho nyapa. Apa manyen? Sampeyan kita kok ya nyeleneh, sampeyan kok nyeleneh. Wah liyane dina Jumat ya keh dina liyane lho. Kok Jumatan mau arepe diwiti sembayange kira-kira kurang 5 menit sapi ucul. Sapine ucul. Lah iya. Dicatamu piye? Ya mbuh kowe. Lah apa-apa kleru kok sampeyan kok. Lah apa nek Jumatan sik kak sapine kok takono yuda. Ora iso. Ya salah awakmu jajal. Lah nek iman iki kaya aku. Umpamane tak tekoki dina Jumat sapimu Jumatan. Halo halo halo. Aku kelaku. Sari, dina Jumat awakmu Jumatan. Ya. Lah terus sapi muncul apa sing kudu mbok lakoni, Dik? Tetep budal Jumatan sih. Sapimu ngebyong tanduran tanggamu bongko kowe. Sing duwe sapi sapa, he? Lho, sapine sapa wong aku ora duwe sapi kok sapi ucul. Kowe ganti. Kancang kowe. Kowe ganti to? Ora duwe kok. Tukokno to Pak cilik-cilikan ngono ben iso ucul. Angel kowe iki angel momen caramu ya. Sing angel iki kowe. Termasuk amun najismu kok ladoh to kowe.